Mbak Yu Nyamiati ku tak sawang gelange gede-gede. Kalunge gede-gede lho, Pak. Masa aku bojone dalang kondang tanggapane laris kok aku gelang wae gak duwe. Kalung iki lho ra. Bose to entek-entek kowe malah nyampluk aku iki piye to karepmu iki? Ngomone Kang Sis karo Mbak Yu Nyamiati kok nyampluk aku. Lah kowe pengen kaya anu Bude Nyami, ora masalah. Ya pengen. Tak turuti wong nyatane aku ya lumayan mlaku to wayangane. Enteke Agustus wis tak golekne bandul sing gedhe lek kurang gedhe kempul gong kae ya nggih bandul. Papat arepe iki tegese papat dalu niki ngeten to, Pak? Aku iki lali pisan. Pokoke seniman iku angger duwe wis entek lali kabeh ayo. Ayo papat. Amin amin. Alhamdulillah dalu niki kula sak kanca-kanca Krumadang Kara saged sowan malih wonten ing Gunung Botak. Nggih awit sedaya niki wau katresnan saking panjenengan sedaya Bapak Ibu ingkang tasih mercaya kula lan bojo kula nglipur warga ageng wonten ing Gunung Botak. Nggih. Pak, aku lek ning Gunung Botak ngene iki dadi kelingan sing ora-ora. Ngopo? Lah iki mau sampean ngendikan Gunung Botak, kaya gununge Winong. Sampean lek ngendikan kan ngono. Kan iki yo enggak bae. Tanggung gunung ngono lho. Nggih marmer kae lho. Ning lek aku beda. Piye? Jadi Gunung Botak itu mempunyai filosofi yang sangat luar biasa. Nah, iki aku. Gunung menika minangka pakuning bumi. Nggih to? Yen renek Gunung Botak mriki nggih, ngesor daratan mriku mesti ketampe angin sing kaya ngeten bantere. Pramila Gusti Allah menika menciptakan gunung sing manggone wonten mriki ingkang nami Gunung Botak kanggo nglindungi sedaya warga masyarakat wonten ing wilayah mriki. Ngoten Pak Dalang. Nggih leres. Terus nggih kejaba niku enten melih niku piwulange. Nggih. Gunung Botak, gunung adalah keindahan to. Mesti wong angger nyawang mesti wah apik banget. Ning sak apik-apike gunung mesti enek eleke. Padha karo menungso, sak elek-eleke menungso mesti ana apike, sak apik-apike menungso mesti enek eleke. Mergo manusia tidak ada yang sempurna, namun kita harus belajar dan berjuang untuk mencari kebaikan bersama-sama. Ngaten niku. Luar biasa. Sampeyan pinter men to, ya Allah. Apa? Ora rugi aku iki ngepek sampean iki enggak rugi ngono lho. Lah ya lek pancen aku pinter iki arep rabinah ya jarno ae ngono. Wah. Tidak boleh. Sampean ki lho Pak Dalang. Napa? Arepe goleki sing kaya ngapa? Ora kok perkara goleki karo sing kaya ngapa Bu Kesi. Pripun? Ngeten lho, sampeyan ki iso regeng tabuhane kanca-kanca iso sigrak iki lek ngangge gamelan. Heeh. Gamelan ki lak loro, enek pelok, enek slendro ngono. Iya, betul. Slendrone lak wis eneng, peloke golek wesi-wesi apa piye ngono lho. Ndak boleh. Boleh. Dengarkan ya. Ya pancen ngeten nyuwun sewu. Nggih. Ya pancen godane seniman iku pancen abot. Ya pancen rata-rata ki ya pancen seniman utawa khususnya dalang ki pancen yen ning kono-kono ki ya duwe loro lah ngono. Ning sampean cukup siji wae. Ya Pak ya. Cukup siji mawon nggih Pak nggih. Siji mawon mboten entek-entek lho Pak. Sing kok takone aja sing mirsani aku lho takonono. Siji ya Pak ngono malah rono takone. Pak, siji ya Pak ya? Siap. Siji A, siji B, siji C. Mboten pareng. Sampean mbok kelingan. Isane sampean iku kuncara sukses saiki ya. Mergo lek ku nirakati ngono lho Pak. Dadi upama sampean ki aneh-aneh, kok kira-kira imanmu ora kuat areke nyoba ngepek wong wedok liya, elinga marang aku, kualat bakale bahaya iku. Iya. Mula ana tembung wong Jawa kae lali sumber ketiwasan. Bener. Aku bisa seperti ini karena sing dongkrak adalah doa dan tirakate seorang Sukesi Rahayu. Percaya aku Bu Kesi. Ngene iki aku janjane lek mung guyon, ngetes karo sampean. Lek sampean ra trimo, berarti kan sampean sik cemburu. Cemburu itu di mana-mana artinya adalah cinta. Tegese sampean sik cinta kepada aku. Mau ngetes ki mau jane. Iya, matur suwun. Ora bakal aku neko-neko, elek-elek. Piyai kene ngerti aku iki anake Mbah Sukron Suwanda, kerep ngaji teng daerah Tarokan nggih Pak nggih. Kulino maido kasanah pengajian, nudoke barang sing apik, barang sing ala itu dohke karo Mbah Sukron. Yen nganti anake mubalek kok njur neko-neko ki njur kepilak ya kleru. Terus sampean omah-omah karo kowe lak wis 15 tahun anake wis 4. Mestine lak ya apal karo watakku. Kapan aku njaraki wong wedok liya yen nenek sampean? Ora tau Bu Kesi. Alah, sapa sing ngomong? Lah gene Dek wingi ning Ponorogo bintang tamune Silvi Kumelasari malah mbok pangku ning kono to. Ayo. Iki lho, para pemirsa iku
Bapak Ibu preso sedaya ning YouTube itu jejak digital itu nggak bisa dibohongi. Arek sampean sayang karo aku kenyataane lek Silvi teko sampean langsung madhep ning kono. Lah sampean njaluk dipang. Alah aja sia-sia. Ngoten niku jenenge lak ya apa ki jeneng hiburan to Bu guys, hiburan. Untuk kita berdrama utawa gimmick supaya nyenengke para warga masyarakat. Ngene iki awake dhewe mung etok-etok janjane. Heeh. Ning pamriye men iso dadi mareme warga masyarakat ing Gunung Botak. Engko lek warga masyarakat Gunung Botak kene atine seneng, pikirane marem, otomatis padang atine, padang pikirane nyambut gawe saya sregep, saya mempeng, insyaallah penghasilane saya akeh, dayane wong Gunung Botak kene tambah barokah sedaya. Ngono lho. Nggih, Allahumma amin. Nggih. Nggih Pak Dalang. Menyapa karo Mas kami tuwa, Mas Munahar. Ayo. Pak kami tua Munahar, wau ingkang nyebutaken tanggapane dalange sakmene. Jan jenengane nyuwun kula cewala tenan kok, Pak. Tenan lho. Gemes aku kami tua wong rego dalang iki rahasiane kok sujune teng mriki pun manjing sedulur ngono. Engko lek sampe desa kono nanggap, oh sakmene ning kono. Terus protes wonten pripun? Kula goleki jenengan mesti kula. Lek kuwi ora sepira Bu Gesi, mau lho. Dengan dalang Ki Cahya Kuntadi bintang tamu Kawa. Ngono kuwi lho. Piye? Sukesi Rahayu. Sampeyan ora tersinggung ngono. Pak Munahar, gak apa-apa. Panjenengan aku ya wis ngakoni, panjenengan aku wis tuwek tenan lho. Saiki deloni generasiku sak mene-mene ayu-ayu lho, Pak. Cantik-cantik. Tuwek ora apa-apa. Sing penting sedaya warga masyarakat isik tresnani aku. Ngono lho. Iya, jelas ora mau warga masyarakat. Sampeyan umure saya akeh. Aku iki tresnaku ya saya akeh ning sampeyan iki. Gumun aku ya. Kaya kepelet ngono lho, Bu Gesi. Ayo. Ya lah nek mak-mak ning ngono lho isin aku. Kang Sis, ayo. Kang Sis, matur nuwun sekalian Mbak Yu. Mbak Yu Nyamiati. Mbak Yu Nyamiati. Kula wau yen pas dugi teng griyane Kang Sis, kepanggih kalih Mbak Yu Nyamiati. Terus kula salaman diambung pelukan nyuwun sewu. Mbak Yu Nyamiati ku tak sawang gelange gede-gede. Kalunge gede-gede lho, Pak. Masa aku bojone dalang kondang tanggapane laris kok aku gelang wae gak duwe kalung iki lho ra. Kose to entek-entek kowe malih nyampluk aku iki piye to karepmu iki? Ngomone Kang Sis karo Mbak Yu Nyamiati kok nyampluk aku. Lah kowe pengen kaya Bude Nyami, ora masalah. Ya pengen. Tak turuti wong nyatane aku ya lumayan mlaku to wayangane. Enteke Agustus wis tak golekne bandul sing gedhe lek kurang gedhe kempul gong kae ya nggih bandul. Lah iya ngono kuwi. Mosok tega-teganya dalang kondang kok bojone kon kempul, kalung kempul. Sesuk aku arep njaluk karo Mbak Yu Nyamiati aku. Aja njaluk bandane, ning njaluk resepe men iso kaya ngono kuwi. Nah, leres. Mergo piyayine iki santai semeleh pikirane ora abot. Ha iya. Lah piyayi kaya ngono kuwi wis mesti bondo ki mara dhewe. Ya. Wis saiki kanggo srana panglipur. Nembang anu Bu Kesi, Asmarandana Semarangan. Ning cakepane kae khusus kae aja turu sore kaki. Nah, iki ngurmati piyayi Gunung Botak anggene sami tirakatan wungon wonten lapangan mriki. Leres Pak Dalang. Niki jan kula tingali piyayi Gunung Botak menika priyayinipun jan alus sedaya anteng mirsani wayang meniku sami khidmat ngoten lho. Nggih serius mboten nggih lek lucu ya guyu, lek wejangan serius nggih nggatekake tenan luar biasa priyayi mriki saestu. Kula remen banget, mugi-mugi manjing paseduluran selawasipun nggih Bapak Ibu. Nggih. Nano. Ya, Bu Gezi. Aja Nino nyangking bokor
Matur nuwun ugi dumateng Kang Purbagong, Kang Purwanto, kami tuwa kae. Sing awake dhewe wis mampir ana disugata kaya ngono Bu Kesi. Nggih. Nggih. Muga-muga sehat walafiat Kang Pur sekeluarga. Ya terutama Mbak Yu. Kaya ngono. Lan uga sing adoh saka endi mau Puncu. Puncu Kediri. Mbak Nadia mau sekeluarga. Rene ketemu karo jenengan kuwi. Saking Kediri terus dadi penggemar Cahya Kuntadi, gadah akun TikTok Caksi Lover. Dadi Cahya Kuntadi Kesi menika pun gadah penggemar teng TikTok kaya ngoten niku lho. Luar biasa direwangi ado-ado keng Kediri. Matur suwun. Nggih. Piyayine ya wah cantik lahir batin lembah manah teknologi ya pinter. Ayo ngedit aku karo Bu Kesi malah kaya cah enom e. Ayo. Tak sawang-sawang malah kaya Akbar karo Niken. Ayo. Ayo ning tuwek. Loh, Pak Dalang. Jangan menyesal menjadi tua. Ora sapa sing menyesal. Menjadi tua itu adalah suatu kebanggaan dan anugerah. Coba lek awake dhewe panggah enom wae. Wah, ora apik iku. Bahaya iku. Tua semakin tua itu kita semakin hidupnya bermanfaat bagi masyarakat dan keluarga. Saiso-iso ngono kuwi. Ngono kuwi. Dadi awake bersyukur sing penting awake dhewe iki senadyan to tuwek ning diparingi sehat. Ayo sehat. Tuwek ya tuwek. Ayo. Ora sayang, Cuk. Tuwek ning tetep cantik ngono lho Bu Kesi. Boh. Marah aku sesuk tekan omah gak tak masakke. Gak tak pijeti pokoke gak tak pijeti. Ayo. Alah ya yoga gak sampe melu-melu. Pokoke ngerti aku lebih lagi lho masak. Wo lek masak rujak, tenan. Kowe ora ngerti to, sindan-sindan ngrasakno lek Bu Kesi goreng gedang. Kene iki kuning, kene iso wireng wale. Ning luwegine ra gurih, jos. Lho Pak Dalang nyuwun sewu, gedang goreng niku sing paling enak iki lek setengah gosong, rada ireng-ireng coklat ngono kuwi lho. Ora mung gedang goreng liyane ya. Ayo monggo yo, terus yo. Saru. Ngapa Pak kok keplok-keplok iki seneng apa piye? Masane dorong. Ora ke lho telo goreng lek rada gosong ya enak. Gedang goreng. Kula nggih sami Pak, kula anggere jajan teng warung-warung niku sing kula goleki gedang digoreng sing semu gosong niku pancen legi, rasa karamel ngono ke lho. Aja kok gedang digoreng, wong entah dheke seneng kok. Ayo. Model. Ayo. Ya iku bagian nipun. Lah, intine teng mriki niki. Ha, ya, Mbak. Mbak. Ben bayane kaya bintang tamu ngono lho, Mbak, ngono lho. Ayo, mosok nyeluk emah, ayo. Wang melek sabarna rimo Ugi ngaturaken panuwun dumateng pendukung sound system pada malam hari ini saking Sinar Kediri. Wah iya. Pak Yanto luar biasa. Biyen yo ketemu neng Pak Lurah Tarokan, saya ketemu neh neng kene. Kelok tenan. Gembleger nduk, penak nggih nyuwara. Ya. Yo, turi-turi putih. Sampeyan sing buka Bu Kesi. Ya apa? Apa balungan? Yo, balungan. Siap ora ngodoan. Mergo banjelan kabeh. Ayo. Atuan ndrodhokno piye? Lah piye? Turi-turi putih. Kembang bang cepaka, aku milik kembang cepaka. Kembang bang cepaka, aku milik kembang cepaka. Aku seneng duwe kanca yoga, bubar nabung mesti mangan sego.
senadyan to ora kencan kompak. Anggere sukan wae jeng jeng jeng. Kempyungne aku lu ora no. Kempyung kok lu ya. Ugi matur nuwun. Menika dipun rawuhi kalian Bapak Kapolsek ing Tarokan sembah nuwun Bapak. Alhamdulillah kawontenanipun kondusif tertata disiplin dengan rapi. Ya wayang. Ugi dipun rawuhi kalian Mbak Reva. Menika dawuh saking Pak Siswantara Kang Mas kula supados Mbak Reva minggah wonten pepanggungan paring dawuh walaupun sepatah dua patah kata. Nggih. Tasih lenggah Mbak Reva menika? Tasih nggih. Monggo mriki Mbak Reva. Ayo diaturi minggah ana pepanggungan. Jebul kae. Ngapunten Mbak Reva, minggah mawon. Nggih mboten napa-napa, nggih. Lek piyayine niku pun sepuh mboten sami minggah, lek jenengan minggah mawon mboten napa-napa. Mriki dicaosi mik Bu Kesi. Monggo Mbak Reva. Nggih. Dilepas to? Mboten usah dilepas diagem mawon. Nggih. Wah, piyayi le sopan nganti kaya ngono. Nggih. Nggih. Jan wis kaya sinden. Ayo. Assalamualaikum Mbak Reva. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Napa sampun ngantuk kok niki kirang semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih. Yang terhormat Bapak Siswantoro bersama Ibu Nyamiati yang juga saya sayangi. Yang terhormat Bapak Kepala Desa Mbah Lurah Agus Utomo, dan juga yang terhormat Bapak Kepala Dusun Pak Wo Munhar, aparat pejabat setempat, Pak Kapolsek, Babinmas, Babin Kantipmas, RT, RW dan juga PPD, serta tak lupa warga Dusun Gunung Botak, Desa Murari yang amat saya banggakan. Niki kula wau ditodong kalih Pak Wo. Ken minggah ngeten Pak. Lah kula dereng jenengan sapa yang terhormat Pak Dalang ngono dereng. Pak Dalang ki Cahya sinten Kun tadi. Nggih. Kaya apal jeneng kula jenengan. Iya nggih, pun dikerpeki niki wau. Oh, nggih. Nggih. Anu to ngapunten ngasta anggota dewan. Nggih, alhamdulillahirabbil alamin. Niki nggih dumateng dukungan lan doa restu saking seluruh warga dusun Gunung Botak. Alhamdulillah dalem saged terpilih dados anggota Dewan Perwakilan Rakyat saking fraksi Partai Gerindra. Insya Allah mangke per tanggal 24 sampun aktif. Nggih. Kula mengucapkan terima kasih banyak atas doa restu dan dukungan saking panjenengan. Mugi-mugi mangke ke depan selama masa kinerja saya dalam saged amanah, saged bermanfaat, bertanggung jawab dan saged memakmurkan khususnya warga masyarakat Dusun Gunung Botak Desa Murusari menika. Nggih, luar biasa. Rawuh mriki ngatene biasanipun nggih dewan yen rawuh teng bersih desa bersih dusun ngeten nggih. Anu kecuali sambutan ngoten nggih. Ngapunten nggih nyumbang barang nggih, Mbak. Oh ngeten. Mboten kula nyuwun prisa biasane kok mriki. Oh ngeten. Nyumbang swara napa nyumbang napa, Pak? Napa mawon sak ikhlase mriku. Nggih. Mboten teng panitia. Oh ngeten. Nggih, mangke lewat Pak Munahar mawon. Nggih. Amargi kula kalih jenengan sami. Jenengan DPR to? Jenengan apa? Nggih sami DPR. Napa niku? Jenengan Dewan Perwakilan Rakyat. Jenengan apa? Kula Dalang Perwakilan Rakyat oh, sami. Nggih. Sami-sami Dewan kalih Dalang nggih. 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 Niki dalam rangka bersih desa. Nggih. Kula juga bangga bisa menjadi bagian dari warga masyarakat Dusun Gunung Botak ingkang setiap tahun mengadakan acara seperti ini menjunjung adat dan budaya nggih.
Nggih, Nggih, adab kita sebagai warga Ketimuran, sopan santun ramah dan juga budaya tradisi wayangan menika nggih karena dukungan dari Pak sekeluarga juga niki saged mengadakan acara seperti ini rutin setiap tahun nggih Pak nggih. Amin, leres Nggih, alhamdulillah rabbil alamin nggih. Tadi napa nembang napa? Kula nembang napa nggih? Ngriki pilihane lek wis munggah ngeten kalih. Napa? Yen ora nembang ya nyawer niku tok lho. Oh nggih nggih nggih. Nggih manut pun manut. Monggo. Badhe nembang. Didampingi mawon. Oh didampingi. Oh nggih. Nduk Umi Hafifah ya didampingi nduk tak goleke sing piyayine mirip kados jenengan Bu Reva. Iki kaya apa jumeneng mboten menapa Bu? Jumeneng nggih. Nah, iya nduk kancanono nduk. Nggih. Jan. Monggo. Mbak sinten? Kula Umi, Bu. Dalam Mbak Reva. Mbak. Nggih Bu, nggih mboten napa-napa. Nggih. Nggih. Napa Mbak? Nderek jenengan napa? Aduh napa nggih? Niki wau enten penggemar wayang tebih saking Surabaya. Nggih. Rawuh mriki sekeluarga. Wonten request. Nggih, ngersakaken podang kuning. Waduh, saged mboten nggih kula. Nggih. Lah nggih nembang mau nyamper milih ndi, Ndang? Nggih nyawer mawon pun. Mboten Mbak, guyon Mbak, mboten kedah ngono Mboten guyon. napa-napa saestu. Pun kula siapne yo. Siap nih. Nggih. Alhamdulillah lek wis paham. Ayo nggih. Saking Pak Waris Sugiono saking Surabaya Nggih, menika nggih, ngersakaken. Nggih, nggih. Ya nembang ayo sing Monggo, semangat. Umi. Ayo Nggih. nggih. Kaya apa? Podang kuning. Ya podang kuninge wingi nang Medion ya dikersake. Sing nyemundhut ya anggota dewan ning Medion wingi 500 apa 700 lho. Ayo. Mboten Mbak, guyon. Kula yen kalih Piyayi Putri kan seneng guyon asline. Nggih ngoten niku. Ayo. Terus gobios ya Mbak Reva ayo. Nggih. Nano ayo. Natian wujud temong peksi Nano. Nggih. agawe telining branta halus manis nangsa Pripun Mbak Reva dikomentari riyen swantene sae napa mboten? Empuk ya Pak Dalang. Empuk nggih. Nggih. Ah, tenang genah cair iki engko bakale. siap Ah iya. penting buatan disemayani Ah iya. Semayane akhire rampung cerewet iki ora. golek isi podang jenah Sik, dicek sik cobi sak larik niki mawon Mbak Reva. Iba bunga ing atiku. Ngoten tok. Iba bunga ing atiku. Iba bunga ning atiku. Lah apik ngono ya ora gelem nembang lho. Lah. Sae lho Mbak, nggih saestu sae. Nggih. Dangdut kula saged e. Oh, iya. Mboten Napa-napa. Nggih. Niki ngenten dangdute ning trompet tok mriki. Aku ndiki kenek-kenek neh ora. Ayo. Nding. Mbak Umi mawon ngomong Nggih. nyanding bisa dadi
Mbak Reva yen jenengan mangke jumeneng teng mriku dangu kula malah mesake. Oh, nggih. Nggih to. Ngeten mawon kula nderek memuji nderek ndedonga mugi-mugi jenengan tansah istiqomah amanah anggenipun mengemban aspirasi masyarakat menuju warga masyarakat yang makmur, adem, ayem, tentrem, jember manem. Ngoten nggih. Amin, amin, matur nuwun pangestunipun Pak Didalang. Nggih. Mugi-mugi tahun ngaji saged ketemu panjenengan malih nggih, Tem. Amin, amin. Nggih. Mangke pinanggih melih jenengan kula KIPR kudu iso podang kuning, ngoten Oh, nggih. nggih, siap. Nggih. Mboten namung guyon. Sing penting sehat selalu jenengan lahir batin. Amin panjenengan. Nggih, terima kasih mungkin cekap dari saya malam ini. Sampai ketemu lagi. Nggih. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salaman sih karo Bu ben ketularan sukses kaya piye ini. Aduh, napa jenengane? Alah. Mau tak kowe? Mau. Urun. Weh. Matur nuwun nggih, Bu. Amin. Nggih. Nggih sembah nuwun. Sukses selalu. Ngapunten nggih Mbak Reva guyon nggih, Mbak. Nggih, matur nuwun. Nah, kapan DPR meneh dhuwit seniman lek ra ngene? Ayo. Ayo. Ngantos-atos lho, Bu. Aduh. Ayo. Bareng wis cair terus ngelekne ae ora. Sembah nuwun. Yo, podang kuning. Nah, podang kuning adalah doa yang terbaik untuk warga masyarakat di Gunung Bodak. Nah, podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga warga masyarakat Gunung Bodak bersama Pak Munahar terbang tinggi ke zaman keemasan. Ya, ngono kuwi. Podang kuning dados. Yuk, Umi tarik, Duk. Matur nuwun, Pak. Sembah nuwun Pak Waris Sugiono, terima kasih tali asihnya. Jauh dari Surabaya. Aja meneh kok neng Kediri, wong wingi iki neng perbatasan Ponorogo Medion wae ya nusul. Iya, wis sing jenenge katresnan ya, Mak. Mengkono. Lah, tembang kala wau kejabi kula aturaken dumateng Pak Waris kalian Ibu DPR Bu Resa, ugi sagung para warga masyarakat Gunung Bodak lan penonton sedaya ingkang rawuh wonten lapangan mriki. Mboten kata lumpan ingkang kepareng mirsani lumantar YouTube Kuntadi Channel. Sembah nuwun. Ya, ana pamundhut, ana ki, Nduk. Nah. Sugeng dalu Pak Dalang. Dari panitia kula nyuwun gending ninggal katresnan dipun jaranaken. Angka kalih Cunda Manik. Kula aturaken sedaya pepunden ingkang wonten Gunung Bodak. Mugi terhibur saking kula Al Fakir Muhammad Fasih. Nggih. Sembah nuwun. Nggih. Ya. Isih ana sih. Kepada yang terhormat Pak Dalang, kula nyuwun gending Lorowati karo Aja Cidra. Gending niki kula kirimaken warga Gunung Bodak lan sekitarnya. Nggih. Ki apa iki? Iki nyeklek lemah aja sampe apa iki? Ngancek. Apa iki? Iki lho Jar, iki apa iki? Aja ngancek. Banyu aja sampe nyiduk iki apa to iki? Iki apa to, Pak? Cukupan terima kasih. Cukupan. Seger dhewe. Alah mbuh Pak, bingung aku. Apa ngangge ayo. Oh. Kowe nggih ugi ngaturaken sembah nuwun dumateng Pak Teguh ing Laladan Tanjung Anom Nganjuk, matur nuwun. Sampun kepareng paring salam dumateng kula. Salam sungkem kula ugi katur. Ya Pak Teguh kuwi Pace Pak Mantri. Njoho Pace sing biyen Syekh Subakir ya lho. Ha iya. Sehat selalu Pak Mantri Teguh sekalian Ibu. Ya. Ya Nduk, Winong Nawangsih coba kaya apa? Tak tang dang. Oke, yo berpacu dalam melodi yo. Tenang. Dalu Pak Yoyo.
Sugeng dalu. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat. Wah, semangat toh? Semangat. Nah, Insya Allah semangat. Nadyanto ben bengi sampean iki tanggapan nih kudu tetep semangat. Mambengi sampean nggak pero saiki nggak peyok ya. Kok nggak peok toh Pak? Lah nggak peok niku napa? Ayo. Kok nggak peok ini napa? Lho, aku kan nggak peyoyok ngono lho. Oh. Ayo bengi iki gak perone enek loro. Anggota dewan lho yokan kuwi ajak. Niki bintang tamu Pak. Nggih. Bintang tamune para pengrawit niki Pak. Dados Mbak Rifa utawi para lenggah niki salah satu pengrawit kula ni enten sing dewan ingkang ngasta rebab menika. Nyuwun tepuk tanganipun. Anggota dewan. Wingi periode wingi nyalonaken alhamdulillah mboten dadi. Monggo jane arep makili seniman supaya seniman itu bisa terangkat derajatnya. Ayo. Ayo. Ayo ngono kuwi ora ragat kon dadi kondi ora. Ayo jane sing apik ya ora ragat men ora bareng dadi golek pulian apik jane kuwi. Ya mung nasibe sing ora apik ayo. Ayo nang winang. Dalem. Piyayi kene iki mau didhawuhi karo Kang Sis, Pak Desis, Pak Demu kuwi. Sing dalem iki dandan mau lho. Oh, nggih. Piyayi kene senengane iki jaranan. Nah, nggih. Kula lajeng ngoten, "Mangan Kang Sis, aja kuwatir, sindenku iki enek sing iso jaran." Nah, jenenge Winong Nawangsih. Lah gandeng wis tak pamerke ngono kuwi, sampeyan aja nganti gawe kuciwa, jaran sing apik ya. Bismillah. Bismillah, sing apik. Bismillah. Wis dicepak iki lho, pecute ya wis enek iki lho, komplit. Ya. Iki pecut, jarane ya enek. Lho. Iki milih ndi? Numpak celeng, jaran apa aku? Ngendi? Ampun ngoten to, Pak. Ora, aku dadi celeng lho maksudku Ampun ora. ngoten jenengan niku Pak lek kula lho kok ngoten to. Ah, kilaf. Pak, stop intermezzo. Intermezzo. Ada apa saya? Kuwi iki ponakane dhewe aja dinakali. Awas lho ya. Ayo. Kan kok tak keprok parut lho engko. Ayo, ponakan butuh-butuh ora ya. Bu ngoten Gak niku parang lek nakal. Wis to nduk bapakmu iki aja mbok jarak. Dadi lah mbok jarak engko. kula mboten jarak lho Bu. Lah Pak Yoyok sing nyuwun ditumpaki yo. ngawur. Mboten lanjangan mau Maksudku iki lak jaran. Nggih. Iki sing duwe sapa? Jenengan. Lah ya berarti sampean numpaki jaranku ngono lho. Oh, ngoten to. Gelem ora? Nggih to lan niku to. Lah ya kudu gelem. Ora gelem ya takon dosa. Ayo iki. Oh, alah. Pecute Ngoten ya to wis maksude. enek. Ayo. Iya. Nggih, Nggih, luar nggih. biasa iki. Niku yoga-yoga asumsine pun pripun-pripun lho Pak. Jenengan iki ampun ngoten niku. Ngapa to? Nggih, niku wae lho numpak jarane jenengan niku wae yoga-yogian asumsine pun dugi pundi-pundi. Ah, iya. Bahasane sing cetha ngoten lho Pak. Lah kuwi asosiasine kok sing reget ora. Lah aku lak selalu positif thinking karo awakmu ya to. Ayo. Terima kasih. Nganti tak gekne Asmarandana kuwi ping 3 Asmarandana kabeh iki. Ning cengkoke beda-beda ora masalah. Oh, to Pak niki Pak. Ya bawa dikumpliti to Cahayu. Jaranan dangdut kreasi Sing apik nong mumpung dilenggahi karo Pak Jumadi Rebab. Ayo sing kae. Kelingan aku a o a o e o ai. Ayo. Ayo. Nggih. Nano. Yo. Ngapa? Kenapa? Mboten niki lah Pak. Mas Ujari terusé Mas Mencu kados cak komet ngoten lho. Heeh, dodoke Haji Mas lho. Ayo. Ayo. Ayo, anggere awakmu sing ngadeg kok medhi do omong kabeh ya nong ya. Ayo. Nah nggih. Yoga-yoga jan. Aku barang lho. Ayo. Ayo. Nano. Ayo.